diaturke tembange Sri Tanjung Gastra Budaya dados monggo Oke Mas. Pak Narutama Channel ugi ngaturaken gunging panuwun iki dulur-dulur sing durung kenal wis lek joget pengen ngerti kliken Pak Narutama Channel di subscribe nah live Gastra Budaya Desa Ngentrong nah engko kepethuk nah Dilengkas nanti Om jadwale. hah Dilengkas nanti jadwale. jadwale ning puncak Isis nah niki etan niku daleme Pak Gembos dilengkas nggih wis muga-muga ya ngono nduk mbrentek ya gara-gara tukang ibot to malih ngene Piye tukang oh kipet? dereng Dereng. oh siap nggih Oke. sik enten wis tak kasih bonus lah ya oh siap dawe asmara nggih monggo Mas Um iki tuan rumah bos monggo Pak Mulyono Monggo lho Pak. Joget mriki. Raya amarga dasaran tem doran seniku
sejarah kutha Banyuwangi.